Dadi nek ning tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Niwang Sumono mangadluwe kono sasmintaning sun jagat wasesaning Upadara Paman Haryo Senguni ayo ndadekake gugup pengrira si paman manira wiji wonten ngajengan manira Paman Patih Haryo Senguni. Kawula nun nggih anak Prabu sangkalangkung gorawalan panampinipun ing abdi ngepatian dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras nanging saremonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina kawula nun kawula nuninggih Paman Loso Jenar nggih katiparan hangger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina Paman Loso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi perjurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun kawula nuwun pakaran ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsaning manira Paman Loso Jenar kawula nun sampun boten kirang prayogi pisoanipun ing abdi ing kepatihan nggih anak Prabu Bapa Bandurna Bapa ing Sokalima sawetawis rawuh ngandika Bapa katuran karaharjan arawipun Bapa Durna wonten mendhapi ageng negari Ngastina Bapa Bandurna astaka swala sila berdaba swalu gimbal sumorante hawela kawula nuwun inggih nggih anak Prabu tansah pinaringaning kawidatan ring sambikala sawanipun ing Bapa Sukalima manggiya widodone skala sowan kula durga mendhak kala sirna namung marang ingkang Bapa ngaturaken pudi astawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun lo tambah karya bombong raos sing manah boten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Bandurna oh inggih sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggih wonten ing Datulaya Praja Ngastina Kakang Prabu Karna kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ngawangga kawula nun nggih Yayi sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Raka ing Ngawangga namung parenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula jancang pujaing weni dumawaing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan boten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ngawangga
Kawula non nune sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka Ngawangga wonten ing Datulaya Praja Ngastina dinten sakmangke menika Yayi. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggone kadhong ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho Diwaji sembahan kula sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis tak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring sagung kang padha gantung sipo. Kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Lan aja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng Wanira Nadya babarake wigatining pasewakan. Lho menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula sendikani Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Ngastina. Paman Haryo Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing Ngawangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka wonten negari Ngastina. Bapa Durna paman Plasa Jenar boten lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng angluberaken samudra pangaksami anggen kula wantun hambuyungi saha hamiji rawuhipun para sepuh wonten madyaning Datulaya. Monggo menika sanes dinten pasewakan paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing Ngawangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula ngemuti bilih gesangipun ing ngabdi kepatihan menika ngiyup sandhap padha paduka. Mila sampun malih katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang bapa namung sendika ndederek kersa paduka anak Prabu Ngastina. Namung mugi andadosna ing kamuningan radi kaget raos sing manahipun ingkang bapa dene dinten sakmangke sanes dinten pasewakan tumunten jengandika ngawontenaken masewakan pepanggihanipun para sepuh wonten paridamel menapa nggih kepareng kula cemadhong dawuh nadyan ingkang bapa ing saka lima semanten ugi nggih kados kula jangkah-jangkah enggal prapta ingkang kajangka wonten ing Datulaya Praja Ngastina wigatosipun namung enggal kula menika mangertosi menapa ta sababipun dene jengandika anak Prabu ngawontenaken masewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun kepareng ingkang bapa ngangeluaken jangga ngilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Yayi semantuna ingkang Raka Ngawangga tumunten kula cemadhong dawuh mugi kepareng hamba barana ingkang kathah dhateng Raka Ngawangga kula nedya midhangetaken ingkang tetela wonten paridamel menapa dene paduka Yayi Prabu ngawontenaken masewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menika. Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana Paman Haryo Bapa Durna wonten timbalan nggih. Nuwun wonten timbalan ing Adawuh nggih. Wiwit Pandhawa nampi triman kanugrahan wujuding negari Gendraprasta. Tumlingga sakmangke Yayi Prabu Puntadewa anggenipun lenggah dampar wonten negari Ngamarta dangu sangsaning dangu. Saya wimbuh kuncara negari Ngamarta kalukeng rat Hanjayeng Bawana nadyan jembaripun negari Ngamarta menika persasat namung sapra sekawanipun negari Ngastina. Nanging kuwatir raos sing manah kula dangu sangsaning dangu kuncaraning negari Ngastina menika badhe kendhe dhateng kuncaraning negari Ngamarta ketitik. Sampun kathah para kawula ingkang sami nilar negari Ngastina tumuling ngiyup wonten pangwaosipun para Pandhawa. Bawan dika ngertos piyambak kamulyaning Pandhawa menika tumrap kula dados sengsaranipun Duryudana ya lair ya batin. Mila nadyan jagat menika sampun sami mestani yen to Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek monggo anggenipun sami badhe mestani. Nanging tumrap Duryudana sampun kula tetepaken bilih Pandhawa menika nadyan kadang kula piyambak nanging gesangipun para Pandhawa menika mujudaken kelilip tumrapipun Duryudana. Tumrap kula Pandhawa menika satru mungging cangklakan.
Boten lega raos ing manahipun Duryudana menawi dereng sumerep Pandhawa menika ngatang-atang dados badrang. Pandhawa sirna saking lumahing bumi kreping langit. Monggo dinten mangke sumebar warata saindenging jagat. Bilih para Pandhawa nedya mbangun negari Ngamarta. Menika saya damel bingung raos ing manah kula. Saya damel kodheng manahipun ingkang putra ing Ngastina. Pandhawa ingkang nembe kemawon lenggah dampar Yai Prabu Punta sak kadang kadhean nembe kemawon mangreh kawula negari Ngamarta menawi dipun tanding kaliyan pun Duryudana menika ngibaratipun bumi langit kula sampun ngasta bahwa peperintah negari Ngastina mataun-taun ewadene Pandhawa nembe kemawon dados Narendra ewadene indak ing negari nglangkungi dhateng negari Ngastina. Kawontenan ingkang kados mekaten menika ndadosaken bingung raos ing manah kula. Mila tumuli kula nglempakaken sangganing para sepuh supados dinten sak mangke gawe srana Pandhawa aja nganti kelakon nggone bangun negara Ngamarta. Angka 2 syukur bagi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kreping langit. Menika ingkang kula jangka Paman Haryo Sengguni. Nyawa-nyawa jimat kula nuwun sewu nggih. Jebul boten kanthi kanyono-nyono penggalih paduka menika sami kalian manahipun ing abdi kepatihan. Sareng kula mireng bilih para Pandhawa menika badhe mbangun negari Ngamarta. Menika tumuli manahipun ing abdi kepatihan menika kuwatir. Inggih krana setunggal. Mangke para Pandhawa saya anjayeng bawana, Pandhawa saya kalukengrat satemah kathah para kawula ing sami ngiyup dhateng para Pandhawa ing mekaten ndadosaken kawula Ngastina dangu sangsaning dangu badhe telas krana sami ngiyup wonten panguwasipun para Pandhawa menika nggih ndadosaken kuwatir raos sing manah kula syukur menawi jengandika anak Prabu tumunten nggadahi raos ingkang sami kaliyan bapa ing kepatihan malah dinten sak mangke saking pemanggihipun ingkang bapa ing kepatihan pepanggihan menika rinantam supados sak mangke manggihaken srana Pandhawa menika gagar anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta. Angka 2 syukur menawi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit. Lah ngaten pemanggihipun paman sami kaliyan pemanggihipun ingkang putra ing Ngastina menika nggih samangke kula nyuwun dawuh srana menapa ing kedah katindaken supaya Pandhawa gagar wigar anggone bangun negara Ngamarta. Luwih-luwih sapa ingkang saged lan bisa gawe srana sirnaning para Pandhawa menika kula borongaken dhateng para sepuh ing sami anjenengi lenggah. Nyawa-nyawa jimat kula nggih semban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Nuwun sewu. Nadyan manahipun ingkang bapa nggadahi raos was lan kuwatir namung babakan iku pertikel anggen paduka paring dawuh supados dados sarana purunging Pandhawa mbangun negari Ngamarta agengipun Pandhawa sirna. Nuwun sewu. Blaka suta blak kotang terus terang inggih menika ingkang angel dipun jangka menika ingkang angel dipun jangkah. Sabab lupiya ingkang sampun kelampah pendak-pendak kula lan paduka anak Prabu damel karti sampeka sirnaning para Pandhawa tartemtu boten saged kaleksanan. Pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten dumugining pejah nanging malah nemu kanugrahan menika lunggir ingkang dadosaken ingkang bapa bingung raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan Paman Haryo Sengguni wonten dawuh nadyan bingung penggalih panjenengan mestine patih menika duweni go pertikel ingkang dipun unjukaken dhateng nalindranipun. Kula nyuwun paman ingkang kebak ing reh iku pertikel dinten samangke kula aturi paring dawuh pripun carane supaya Pandhawa aja nganti lono urip ana ing jagat. Pandhawa aja nganti saya kuncara. Yen to Pandhawa saya kuncara bakal ngendhih marang kuncaraning Duryudana ingkang mekaten dados kesengsaraning manahipun ingkang putra ing Ngastina. Aduh nyawa-nyawa jimat kula. Menawi paduka tumunten meksa dhateng ingkang bapa kula dereng saged munjuk atur ewa semanten wonten ing paheman datul ya negari Ngastina menika mboten namung ing abdi kepatihan piyambak
Nanging wonten Kakang Penemban Durna ugi wonten anak Prabu Karna ing Ngawangga. Monggo paduka atur nyuwun pemanggihipun Kakang Penemban Durna menapa Kakang Prabu utawi anak Prabu ing Ngawangga supados sak mangke caos sigo pertikel dhateng jengandika anak Prabu ing Ngastina. Bawa Durna wonten dawuh nggih. Menggah pemanggihipun Bawa Durna babagan raos pangraos kula ingkang mekaten menika kala wau. Miturut Bapak Penemban Durna kados pundi? Oh, nggih. Menawi dipun keparengaken kula munjul sapa paduka anak Prabu Ngastina. Kula mboten badhe nglepataken dhateng penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Jer menika sampun kamanungsan tegesipun. Menika sampun satrepipun menawi paduka menika nggadahi raos kuwatir salebeting penggalih. Jarakan jengandika menika nganggep dhateng para Pandhawa menika mboten sederek malih nanging sampun mujudaken satunggiling satru utawi mengsah tumrapipun anak Prabu Ngastina. Nggih, Bapak Durna. Mila menawi jengandika lajeng nggadahi raos kuwatir babagan pendhawanganipun badhe mbangun negari Ngamarta. Menika sampun satrepipun lan jengandika nggadahi pemanggih damel srana supados sak mangke Pandhawa gagal nggone mbangun Ngamarta, angka kalih Pandhawa pejah. Menika ingin dipun jangka dening anak Prabu Ngastina. Kula semanggaken Bapak Durna anggenipun pados rana supados Pandhawa enggalo sirna saking lumahing bumi kreping langit. Nuwun sewu, Ger. Janipun menawi Pandhawa gangsal menika mboten gadhahi kekiyatan menapa-menapa lan pemanggihipun winates. Namung wonten ing Pandhawa menika tansah dipun namping-nampingi satunggiling titah mustikaning jagat inggih menika setunggal Nata Ndarawati, angka kalih inggih menika wong loro saudon telu saurupan ingkang nyatanipun piyambakipun menika namung derajatipun gedibal nanging ageng dayanipun tumraping para Pandhawa. Sapa Kakang? Lho, anak Prabu Ndarawati karo Semar Badranaya, Dik Patih. Ngono ya. Nggih. Pandhawa nek tanpa diampingi dening Nata Ndarawati kaliyan Semar Badranaya, oh, Pandhawa menika mboten gadhahi kekuatan apa-napa, ya mung wujud satriya lumrah ngono wae. Ning gandeng diamping-amping karo Nata Ndarawati sartaning Semar Badranaya, mula ora jeneng mokal yen to Pandhawa anak-anak kula Ngamarta menika manjila gesangipun igo pertikelipun kathah. Ning dudu igo pertikeling para Pandhawa, iku igo pertikeling Nata Ndarawati lan Semar Badranaya. Mula ora aneh jaman wonten lakon Semar Boyong biyen kula ketayalan boyong Semar kepengin boyong Badranaya supaya ngomong marang para Kurawa ning nyatane gagar wigar tenantuk karya. Semar nemtokake ngomong marang para Pandhawa, ya wis tegese kuwi kanugrahan tumraping para Pandhawa. Ngono ya Kakang. Dik Patih. Wis sampeyan mang niteni jaman sampeyan gawe sirnaning para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa. Nalika bali gala-gala obong-obongan ana ning kutha Waranawata. Semar sanake ya ning kono. Pandhawa tanpa diampingi dening Semar tangelamun Pandhawa iso lolos saka bebaya geni. Ngono ya. Nalika Bratasena dikon babat Wanamarta, satemah Pandhawa entuk negara Indraprasta. Semar ya melu ning kono. Nek tanpa Semar, Bratasena mesti mudhar ning Wanamarta. Ora ana wong sing kuat ngapan ning alas Wanamarta, sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Nggih. Leres Kakang Durna. Lah nggih. Mula gandeng sing dadi kekuatane Pandhawa niku Sinuwun Ndarawati kalih Semar Badranaya. Nah, panjenengan wis iso mestheke nek kekuwataning Pandhawa menika mapan ning Nata Ndarawati lan Semar Badranaya. Saka iku partikel kula kudune nek arep mateni Pandhawa kudu iso mateni Nata Ndarawati karo Semar. Ah, gene pinter, gene pinter. Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek mateni Nata Ndarawati kalih mateni Semar niku carane pripun? Mboten wonten carane. Lho kok mboten wonten carane? Lho, tegese angel dijangkah patine, Dik Patih. Sinuwun Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Mula ora aneh nek luput senjata tawa, tegese ora kena dijangka patine Nata Ndarawati. Ngoten. Nek kejaba saka niku nek pancen ora iso gawe pati ning Nata Ndarawati, ya liyane sing ngamping-ngamping karo para Pandhawa, Semar Badranaya. Nah, Semar niku derajating batur. Saniki kula tak takon karo Kakang Penemban Durna, pripun carane mateni Semar? Carane ya angel. Mboten sampeyan niku jane niku
ngendika kok ning kok mbuntokke pengendika sampeyan dhewe ora ana jalan keluare niku pripun? Lho pancen angel lho Dipati, nuwun sewu. Sampeyan nek pancen urung prisa kula caosi prisa. Semar iki ketoke batul. Ning nika ya Dewa Ngejawantah. Nika malah kakangne Bathara Guru Sanghyang Ismaya. Ngaten. Dadi Pandhawa nika entuk kebejan diamping-amping karo Natandrawati, diamping-amping karo Semar Badranaya. Mula Pandhawa angel dipateni. Ngoten nggih. Nggih. Saiki ngeten mawon. Mboten sah mikir Natandrawati, ora usah mikir Semar Badranaya. Nek cara materi Pandhawa menika pripun? Oh, nek tanpa ana Natandrawati, tanpa ana Semar, Pandhawa menika gampang dipateni. Gampang dipateni. Ngoten. Nggih. Pun dinteni mawon mengke nek lengane entek rak mati dhewe. Sampeyan ampun ngomong sembrono lho, Kakang Duna niki wau apik banget penting kok sampeyan kok dadi glece sak pinake dhewe. Nuwun sewu nggih Dipati. Nggih. Pandhawa nika nek ajeng mateni para Pandhawa niku aja dimbaka siji. Niku angel patine. Ngoten. Pandhawa niku nek dipateni mbaka siji angel matine merga nuwun sewu ujaring para sepuh, ujaring para kakek-kakek, ujaring para panata agama nyebutake Pandhawa niku ora iso dipisah-pisahake. Merga nika raga 5 nyawa siji. Raga 5 nyawa siji, raga 5 nyawa siji. Niku perlambange wong urip meneng alam padang. Puntadewa niku perlandaming sabar, trima, ikhlas, asih, tresna. Niku perlambange si Puntadewa. Nggih. Werkudara niku perlambange wong sing duwe kasantosan, wong sing duwe kekuatan. Wong sing ora nate mingkuh saka napa kemawon niku perlambange Werkudara. Janaka niku perlambange nepsu. Menungsa urip meneng alam padang niku kedurungan nepsu pirang-pirang niku lambange Janaka. Mula Janaka niku nek teng dunia pewayangan nggih niku seneng rabi niku perlambange nepsu birahi. Oh ngoten. Nek kula Sedewa niku perlambange lair lan batin sing manunggal dadi siji. Lati-ati pakarti nyawiji niku nek kula Sedewa. Mula wong sing iso maca karo para Pandhawa niku janjane Pandhawa niku lambange wong urip ning alam padang. Nek arep mateni karo Pandhawa Bokasi niku wah tangel lamun kelakone. Sampeyan kelingan ndek jaman ngapusi Bratasena anak kula murid mang demi terus mang cemplungke enten Sumarupas. Nggih ta? Nggih. Bratasena mboten tekaning pati ning malah entuk tirta rasa kundha. Sapa sing ngombe wujuding tirta rasa kundha kekuwatane wuwuh 100 gajah. Mongko nek ngombe entek sak kendi wuwuh 100 gajah. Werkudara entuk utawa kuat ngombe 8 kendi tegese Werkudara niku kekuwatane 800 gajah nek nesu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nalika Werkudara kula dawuh supados golek banyu suci Perwitasari, nggih ta? Nggih. Niku jane nggone ora teng segara. Ning merga kula niku manut karo omongan sampeyan supaya Werkudara tekaning pati, kula apusi nyemplung telenging segara. Ning merga Werkudara niku duwe kapercayan karo Begawan Durna. Gedhening percaya niku iso nuwuhake Werkudara entuk kanugrahan ketemu karo Sang Ruci Bathara. Tumunten pikantuk tirta pawitra mahning suci. Monggo janjane niat kula ming manut karo sampeyan supaya Werkudara tekaning pati. Ning dilala Werkudara malah entuk banyu suci Perwitasari. Dadi sing entukke Werkudara banyu suci Perwitasari niku senes sampeyan. Mboten kula. Sampeyan ora ngerti nek teng segara niku wonten Dewa Ruci. Mboten ngerti. Ning merga Werkudara percaya karo Bapak gurune. Napa-napa niku nek dilambari kapercayan niku bakal iso nemahi kok Dipate. Nggih, nggih Kakang Tuna. Sing jeneng tatu suwek mongko gedhe nganti metu akeh banget niku nek percaya karo wit mandingan nggih niku dimamah dipopokke ya mari tenan ya bampet tenan wadene nek ora percaya lah mbok tekan tambani nganggo apa wae mesti ora bakal mari najan sampeyan niku lara nuwun sewu lho niku cara modern disuntikke teng dokter sampeyan wis maido karo doktere ya ora mari ngoten nggih nek sampeyan percaya oh najan urung kok disuntik lagi diperiksa wis sampean wis mari kok. Urung ngombe obate. Lagi didumuk dokter wae mari, saya dokter wedok. Mesti mari. Nggih. Mesti percaya sampean. Mesti percaya. Niku bab kapercayan. Mula babakan mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu kedadipun petung kanthi manahing keganep. Kedadipun petung aja nganti sembrono, aja nganti sak kepenake dhewe. Nek nganggo karti sampeka,
Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Nek sampean nganggo Karti Sampeka cara sing manggunake cara mbiyen-mbiyen, jane Pandhawa niku wis do ngerti. Ning merga ora kepengin gawe gelaning wong tuwa, Pandhawa mung manut. Jroning manut kanthi tata-tata lair lan batine, mbok menawa ana apa-apa, mula Pandhawa ora tau tekaning pati merga wis ngerti. Ngoten nggih, Kang. Nggih. Jaman ajeng mangobong niku Pandhawa ya wis ngerti. Buktine Dewi Kunti Talibrata weling karo si Bratasena. Bratasena, adi-adimu kakangmu do turu kabeh ke pati. Kowe aja turu, merga rasaku ora kepenak. Ngantuk kaya ngapa melek ya, Ngger. Bratasena sago, mula nalika mangobong bale gala-gala mbiyen, Werkudara Bratasena niku tesih dereng tilem teng jero pesanggrahan, mula adi-adine sak ibune sak Wanakawan disaut digawa mlayu. Lho niku jane wis do ngerti. Sampeyan niku ketok apik-apik ning ngarepe Pandhawa niku jane wis do ngerti nek sampeyan niku pancen nuwun sewu. Sing arep gawe cintrakaning para Pandhawa. Oh, Tuna. Mangken dawuh, Ger. Kula mboten kepingin sampeyan criyos babagan kesaenanipun para Pandhawa. Menika damel sakit manah kula. Pandhawa dikaya ngapa menika namung menungsa lumrah sami kaliyan kula. Kaya menapa panjenengan menika tansah ngetingalaken kesaenanipun para Pandhawa. Yen ngono Bapa Durna lemulang sarta lengrengkuh siswa Kurawa lan Pandhawa menika banjing banjiladan. Mboten nggih, mboten. Mboten. Kula matur kados mekaten menika kala wau mboten kok kula menika ngapik-apik dhateng para Pandhawa menika mboten. Ning kasunyatan kados mekaten mila samangke kula suwun kanthi sanget supados para Kurawa menika tansah nulat dhateng para Pandhawa supados dados satriya ingkang tamtama, satriya ingkang teguh timbul ing swasana menapa kemawon. Niku jenenge sampeyan ngapik-apik para Pandhawa, ngelek-elek para Kurawa. Lho, nyatane pancen beda banget kok, Dipati. Kurawa karo Pandhawa iki beda banget. Nek pancen beda, sing salah dudu siswane ning gurune. Aja ngawur, aja ngawur. Aja sak kepenake dhewe kowe ngarani guru ya tak anggap elek. Nuwun sewu, nyatane dadine kok beda. Dadine beda ki perkarane le nampa ilmu sak kepenake dhewe. Le nampa ilmu murid-murid kula. Nek Pandhawa niku nampa ilmu kanthi apik, kanthi becik, mongko ya tuwajuh Pandhawa tak nai ilmu iki. Lakonana poso 40 dina 40 bengi karo Pandhawa ya dilakoni tenan. Nek Kurawa niku nuwun sewu, kon poso 3 dina wae ora kuat. Endi sing ngakune mah? Endi sing nek poso migren? Ah, werna-werna Dipati. Monggo nuwun sewu, sregepe wis sregep Pandhawa mbangane Kurawa. Sing jeneng Pandhawa niku nek kula ken mlebu jam 8 esuk, Pandhawa mlebu jam 8 esuk. Iki ana ngelmu guna kasantikan tinatah mendhat jinromenter tinumbak bengkung sinuduk putung. 7:30 pendo sedakep teng meja kabeh. Ngenteni gurune. Mas Tuti dawuhing guru, kula wulang kula tulis teng blabak. Niku ya dicateti kabeh. Do nggawa buku kabeh. Kanthi pepacoh, kowe aja nganti tumindak kaya ngene, ya dilakoni kabeh. Sampeyan ora tau ndampingi Kurawa kok anak-anak sampeyan. Kurawa jam 09.00 ki ana pelajaran. 9:30 kula mlebu urung ana wong. Mengenten Durmagati, Citraksa, Citraksi, mejane dekke siji terus do adep-adepan, do kiyu-kiyu. Teng sekolah napa kaya ngoten niku napa apik. Monggo nek kula wulang niku ya ming ana Durmagati ketoke sedeku ning matane merem. Blas ora gatekke. Iki lakonana poso 40 dina 40 bengi, ngono. Do dilakoni. Citraksi niki kuat 40 dina teng senthong ora metu wong karo bojone. Ambaya setahun. Nggih, nggih. Niku lho bedane Kurawa karo Pandhawa, kula ora bedak-bedake ning kula matur apa anane. Nuwun sewu Dik Pate. Nggih. Sing jeneng Amarta kok saya menjila menika mergane padha sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan antaraning pangarep lan para kawula menika manunggal dadi siji. Mula jenenge manunggaling kawula lawan Gusti. Pandhawa caket kalian para kawula, pendak-pendak Pandhawa menika caket kalian para kawula, nyedhaki ati ning para kawula. Kawula ya caket karo para Pandhawa. Mula ora aneh nek negara Ngamarta ki saya apik, saya menjila, saya kuncara. Saniki mang gagas. Napa tahu sampean dadi patih cedhak kalih para kawula? Mboten tahu, nggih ta? Malah sajae sampean niku nek karo kawula sing rada ora duwe, wah le ngece sak pinake dhewe. Kula kerep lho weruh sampean menehi dus-dusan teng ngene kawula, nyo dipangan. Mangane ngelih. Napa kaya ngene iku watake patih? Derajate beda. Derajate
derajate beda rek teng donya. Nun sewu, sesuk sampeyan nek pun sowan ngersaning Gusti, derajat pangkat niku mboten kanggo. Sampeyan karo para kawula niku derajate padha teng ngarepe Gusti sing Maha Kuwasa. Oh, sampeyan niku ora tau melu pengajian. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Dadi wis satrepe sing jeneng aja kok kawula. Kawula ning negara Ngamarta niku nek ratune arep lenggah siniwaka niku pun jentrek-jentrek meneng kabeh, mongko do lenggah kabeh, sedeku mari kelu, ngestu padha dawing ratu. Ning nek ngestina cobi Mang Jajak, Mang Gagas. Ratune wis lenggah siniwaka, kawulane ya do jentrek-jentrek, do omong-omongan dhewe. Do jelpi. Ora gatekke karo dawuhe Nalendra. Sak kepenake dhewe. Endi ana sing benake stagen? Endi ana sing benake kemben? Alobok kok dienggo. Ayo kabar-kabar. Niku kawulane durung wiyagane. Tekan ngendi-endi. Sing jeneng pengrawit Ngamarta niku. Nek wis dandan niku wirane ya apik. Sandangane ya apik ning nganggo iket ya mlenet tenan tekan dhuwur alis. Monggo nek di wis munggah panggung terus meneng kabeh. Ngenteni bukane si Bonang. Bonang buka terus nabuh ora ana sing rame. Bar suwuk ya ora ana sing omong-omongan, menengan. Paling mung do nyumet rokok, meneng. Ora do ting gedabikan ra karo-karuan. Beda nek karo pengrawit Kurawa. Teko ning nggone rung dimanggake mangan wis jukuk dhewe-dhewe. Iki Kurawa kuwi buah dienggo tamu jukuki. Oh, sampe naik dhewe ora. Engko bar nabuh isih cenanangan, ngomong rono, ngomong rene. Jaluki rokok penonton, ha ya wis. Kena lungguh panggung ning nyogok rokok, ayo. Kaya ngono kok arep dadi tresnani karo para masyarakat. Sinden Ngamarta wae beda karo sinden Kurawa. Wila tekan sinden ben kula oncaki kabeh babar pisan. Nggih. Ngoten nggih Kang. Nggih. Niki beda sinden Ngamarta niku arepa cacahe akeh, arepa kebayake ora pati apik. Ning gandeng wonge niku apik-apik tenan tur dasare ya ngabekti karo nalendrane. Lungguh jentrek-jentrek niku ora ana sing ngomong, ora ana sing pripun-pripun. Ngetokke nek pancen niat nyambut gawe, anteng jatmika. Lambene digawe rada mesem men disawangke kepenak. Mripate digawe mblalak-mblalak. Men disawang ya kepenak. Cul gendeng kur kabeh ya muni kur kabeh. Ora ana kur kok karo mamah. Niku ora ana. Nek sinden Kurawa wah wis gagas niku wis marahi. Nek ora gedhe atine jembar ususe dawa gedhe atine dawa. Gedhe ususe dawa. Gedhe atine dawa ususe niku wis ora kuat nggawa sinden Kurawa ora bakal kuat. Oh, nggih tenan. Ngerti wis linggo nang panggung ya. Wah, ibut dhewe ra karuan ndi sing setagene kurang kenceng. Ndi sing bengese kendledeken dibenake ra. Mangga terus do nyekel HP do selfie ndi sing lambene ngisor dijokke sithik. Di selfie terus dipoto kirimke kanca-kancane. Malam ini ditekik temuwuh. Apa rumasane samben bengi iki rupane malik napa piye ta ya? Oh samben bengi rupane ya ming padha ya ming kaya ngono kuwi kok. Ah kejaba nek di aku rada beda. Awang rupane kaya ngono padha kabeh kok ora ana undhakane babar blas kok mesti do foto dadi. Ah wis marai. Sing bukake wis jelek. Sing deloke ming oh kuwi meneh. Nggih Kakang Durna. Nggih. Oh Durna. Wonten dawuh. Kula mboten rembug perkawis pengrawit. Kula mboten ngrembug sinden niku dudu kewajibanipun Duryudana. Ning kula ngrembug perkara patine Pandhawa niku pripun carane supaya enggal kalaksanan. Kakang Durna mang caos atur kersanipun anak Prabu Duryudana supados damel lega penggalipun anak Prabu Duryudana. Menawi Kurawa kemawon mboten saged lampahi nggih, mboten saged lampahi. Ha kejawi menawi Kurawa lan paduka anak Prabu menika nyuwun tulung dhateng
sinten kemawon ingkang kekiyatanipun sami kalian Semar menapa dene Nata Ndarawati kula kinten menika nembe saged gadah pengajeng-ajeng bilih Pandhawa sirna Margalayu nanging menawi namung kekiyatanipun Adipati Harya Senguni Bapa Durna tuwin anak Prabu Ngawangga taunana windanana mboten wonten ing saged ngawonaken para Pandhawa menawi tasih dipun amping-ampingi Nata Ndarawati kalian pun Semar Badranaya sidhem jroning pasewakan nalika semanten namung Sungkawa nata ing Astina Prabu Duryudana jroning galih nalika semanten petang-petang pripun caranipun supados saged mejahi sangya para Pandhawa dados sakuling mangke sungkawaning nata Ngastina nganti sumundul wonten ing kayiwangan Dandang Mangure mila tanggap Sang Hyang Pandya Bathari Durga sigra tumiyup onyang madyaning negari Ngastina karya jingak kang samya mulat jagat Dewa Bathara dadosaken kagiat raosing manah kula Hyang Bathari Durga ingkang rawuh wonten negari Ngastina kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang Pandya Bathari Tobat sode selikur dina Duryudana tak tampa kowe ngabekti karo eyangmu Pandya Bathari Durga liwat pangestuning pun eyang wae tampanana ya nggir kula pendika jimat paripin dayanana ing kasantosan nuwun sewu Pandya Bathari Durga kula ngaturaken bekti kula kunjuk tobat Patih Sengkuni tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Patih Sengkuni kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan Pandya Bathari Durga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pandya Bathari Durna tak tampa pangestu tampanana ya Kumbayana inggih kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan Pandya Bathari Duryudana wonten timbalan ing adhau nganti gawe geger sangganing para baju barat jim setan mriprayangan ing mapan ana ing Dandang Mangure nggonmu duwe rasa sedih wekasan utuh marang para dewa akarya bingung sangganing para baju barat tumuli ulun budal saka ing Dandang Mangure praptane negara Ngastina ing wegati amung kepengin ngerti apa to kang dadi darunane dene mengkono rasa pangrasamu nggir Hyang Bathari ana apa Duryudana estunipun gesang kula menika boten jenak gesang kula menika boten tentrem kula gesang wonten ing Madyabada menika ngibaratipun kadidene ancik-ancik pucuke ngeri lire piye dene kowe matur ingkang kaya mengkono inggih sabab kula menika gadhahi mengsah nadyan sami nyebat menika sederek kula piyambak nanging tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklaan menika mengsah kula ingkang kedah kula singkiraken boten sanes kejawi namung para Pandhawa monggo Pandhawa dinten sak mangke nedya mbangun negari Ngamarta kuwatir raos ing manah kula menawi kalukeng ngerat utawi kuncaraning negari Ngastina menika mangke kendhih krana kuncaraning negari Ngamarta tanpa runga muspra tanpa gunanggen kula lenggah dampar negari Ngastina negari ingkang ageng tuwing agung nyatanipun kawon perbawa kaliyan negari Ngamarta menika angka sewisan dene ingkang salajengipun niat kula nglembahaken para sepuh namung damel srana supados sak mangke Pandhawa aja nganti lana urip ing alam padhang Pandhawa ndang dicunjuk peta umuripun kula selak kepengin nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dados bathang sirna saking lumahing bumi kureping langit Hyang Bathari tobat Duryudana kula wonten paring adhawuh ibarate kaya tetembungan tumbuh entuk tutup liripun kados pundi Pandya Bathari paring dawuh ing mekaten ngerti ya wis ana sawetara dina iki pancen aku kuwi nampa penangis anakku lanang ya kuwi Bathara Kala ingkang kepengin banget ya kuwi mangan daging bocah Sukerta mongko ingkang den ajab sarta diincim tanah liya kejaba para Pandhawa kula gandeng kowe duwe niat gawe patining para Pandhawa kowe aja kuwatir ya nggih aja kuwatir dina samengko gandeng wis matur marang pon ibu aku sago gawe srana patining para Pandhawa supaya gawe lega atimu Duryudana jagat Dewa Bathara Kanjeng
aturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Dene jengandika Kanjeng Hyang sampun kepareng udaneni menapa ing dados niyating manah kula Kanjeng Hyang. Iya. Nanging kejaba saka kuwi nggone pun Hyang bakal mbudidaya gawe patining para Pandhawa kuwi ibarate kaya dene Jer Basuki mawa Beya. Ora ana wujuding gegayuhan ingkang tanpa pambudidaya sarta tanpa prabeya. Prabeyanipun menapa? Kula badhe sagah ngudaneni. Aku mung njaluk ya nggih upama mengko Pandhawa kelakon tekaning pati. Sesa upama wis kelakon perang Bratayuda Jaya Pinangun tak jaluk kanthi banget. Kurawa ora bakal kelakon munggah ning kasuwargan utawa ning alamantara sowan ngersaning Gusti nanging tak jaluk kabeh kuwandaning para sata Kurawa sukmane dadi balaning Bathari Durga dene kuwandaning Kurawa dadi panganing baju barat. Piye sago ora Duryudana? Kados pundi paman pun dipun sagahi mawon mboten apa-apa. Kula benjang boten pikantuk margi. Sampun to, benjang menika sampun dipun aspal sedayanipun. Dados mergi menika padhang sedaya. Kuwandaning para sata Kurawa dados panganing baju barat. Tiyang ingkang sampun pejah menika mboten badhe ngrasakaken dhateng raganipun piyambak-piyambak. Raga menika badhe dipun jur krana dipun pendhem utawi wonten petak wonten ing siti. Raga menika badhe dipun jur dening gagak dipun odol-odol dening satu kewan sampun boten ngraosaken dipun ikhlasaken kemawon. Iya menawi namung menika pitumbasipun dipun sekseni kiblat papat segara gunung isining rina wengi. Duryudana sak kurawanipun sagah benjang menawi pejah wonten Bratayuda. Kuhandanipun dados tedanipun baju barat. Bumi langit nekseni lho, Nger. Kok mekaten to, Nger? Ngantos panjenengan ngikhlasaken dhateng raganipun kadang-kadang panjenengan piyambak dados tedanipun baju barat. Oh, nuwun sewu nggih menika lepat nggih menika lepat. Wis sampeyan rasakaken gunung tanpa duna Kakang Durna. Sampeyan mingkari nglakoni. Kosek Dipati Kosek, aku ora nyoroke ragaku dadi panganing baju barat lho, Di. Nuwun sewu, sampeyan iku klebu Kurawa. Dudu, kula dudu Kurawa. Kula niku mung wong neneka, kula niku entuk pangkat derajat minangka dadi pendhita wonten negaring Astina. Dadi kula menika sakjawining rangkah para sata Kurawa. Nek ngoten sampeyan ora lahir batin litresna karo Kurawa. Lahir batin ora sampeyan ngandhake lahir batin kok ora gelem dadi panganing baju barat. Bodono. Wonten dawuh. Ketok lorek sampeyan lahir teng Astina, batin sampeyan ngrangkul Pandhawa. Oh, mboten nggih, mboten. Mboten. Lahir batos kula menika sumya dhateng pangrepaduk anak Prabu Astina. Nek pancen lahir batin ora sandadakaken gunung tanpa guna. Napa sing pun kula ngendikake kudu kelakon lan sadaya kudu ngestu padha dawuhing Nalendra. Ora sah lola-lole. Sampeyan ki mingkari manut kok angger anu ming lola-lole. Pundi buktine nek sampeyan tresna kali Kurawa? Oh nggih, nggih ngaten. Kula namung dedek kersa paduk anak Prabu Astina. Sumangga, Nger. Kula Duryudana wonten dawuh, Eyang. Dina samengko aku njaluk pamit tata-tata ngraket cara supaya aku bisa gawe patining para Pandhawa luwih saka Bage bisa gawe patining Semar. Merga Semar kuwi pancen dadi klilip tumraping para baju barat. Kula semanggaken nanging Kurawa aja padha mangko asta wisa lumung ngentasi perkara ya, Nggih. Ketapno sangganing para sata Kurawa nderek marang tindak ora ketang wing padha laku dedemitan sing baku nekseni nggon bakal gawe srana patining Semar Badranaya. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Kala ana dawuh apa biyung miji karo anakmu Bathara Kala. Tobat. Ngonmu pirang-pirang dina tansah motang ngersaning ibumu aku. Dina samengko bakal entuk dalan Bathara Kala. Dalan sing kepiye? Omong ora kelingan nalika kowe kepengin mangan daginging bocah Sukerta. Mara gage rungokno ya Bathara Kala nalika semung aku sowan ana negara Ngastina. Wigatine nanjing karawan sungkawaning
Prabu Duryudana. Lah kok jebul ngibarate kaya dene tumbuh entuk tutup nalika semono aku nyuwun mriksa apa to kang dadi sungkawaning Duryudana. Duryudana matur kelawan ibumu yen to kepengin gawe srana patining para Pandhawa. Mula wektu dina iki kaiden sidaning karsa nggonmu kepengin mangan daging para Pandhawa. Biyung piye kala? Aja gampangke barang sing angel. Aja ngempukke watu ngantoske banyu. Apa yang dadi aturmu kaya mengkono werdine piye? Nadyan para Kurawa kepengin patining para Pandhawa nanging mateni para Pandhawa ora gampang. Mula aja banget-banget nggonmu menehi pengarep-arep karo Bathara Kala. Yen to nganggo wujud kaya mengkene mesti ora bakal kelakon. Banjur kersaning biyung piye? Marata gage tontonan apa kang dadi sedyaning ibumu? Aku ora bakal wujud Betari Durga. Nanging aku bakal wujud Nalendra gagah pideksa. Kang kaya mengkono gampang nggone nyaketi marang Semar apa dening para Pandhawa Bathara Kala. Woh, dalah. Yo, yen to pancen kaya mengkono aku mengkari manut kersaning biyung Durga. Mara gage tututana karepe ibumu Betari Durga iki Bathara Kala. Karepe biyung Durga nanging srana kaya mengkene durung cukup nggone dadi srana patine Pandhawa. Banjur kowe arep kepiye Bathara Kala? Supaya enggal bisa ngrasake gedhe para Pandhawa. Biyung Durga, aku ra niat wujud Bathara Kala nanging bakal salin wujud kaya dene wujuding pusaka. Mengko yen to wis ketemu karo para Pandhawa pusaka mau lepasno. Oh, dalah tak sesepe gedhe para Pandhawa biyung Durga. Pinter nadyan Pandhawa ora bisa lan angel tekaning pati nanging sarana pusaka kowe bisa tak uncalake sarta bisa tak lepasake yen tumanduk ana ing dadaning para Pandhawa wekasan kowe bisa ngombe ora kitang sethithik gedhe bocah Sukerta. Yo biyung Durga mara gage aku gawanen dadi sipat kandel nggono bakal mrajaya para Pandhawa. Jaramaya wonten timbalan ing adhau. Ora ketang sapirangan ketapno para wadyabala nderek marang tindak ingsun. Nuwun sewu paduka badhe tedhak dhateng pundi? Mestine sepisan kudu iso gawe pati ning para Pandhawa. Ning Pandhawa yen to isih sinanding dening Kyai Semar, mesti bakal angel digayu patine. Mula luwih becik gawe patine Semar. Yen wis Semar tekaning pati, gampang nggone mateni para Pandhawa embane kaya mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Oh, dalah. Menawi mekaten kula dherekaken bidhal paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya, Jaramaya Jagaya bocah cilik. Lho niki ngestaken dawuh diweji. Blegegek sadulita mel. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok iki eneng priyagung. Wah, sing munggah ana ing pendhapa padukuhan.
mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan. Nala Gareng, dalem Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh, aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le? Lho. Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ku sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kan kok nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, Udu ndeng Udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalindra. Iki kayane Nalindra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Ya. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalindra. Ya. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Ya. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Ya, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten iki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalindra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktenake para Nalindra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para Nalindra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara-bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa. Wah, sinuwun Puntadewa. Nalindra Ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong? Ayo ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung nek dukani. Ora apa-apa, Bagong. Kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi ndek nada cerewet. Aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika sinuwun Puntadewa, Nalindra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika
Prabu Baladewa. Wah, lah dalah ora kowe iki Semar iki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk warisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep tejak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk jure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, rak tenan ta. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal. Mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujude amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketamung telung kedheping netra, kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula, yo. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak jawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lem, Pak. Iki ngapa Igong ora? Wah, ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dos. Bola balik digropi Satpol PP.
kon pindah-rono saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok awitene nek kebutuhan go sekolah anake adol wah iki ngedolan kok ora sono anakmu pira tak yasake yen kowe butuh ijol duit kowe njaluk ijol duit pira yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali duit kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng waton kowe gelem tak boyong yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pagaralun mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pegebluk tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karangkajembel tak entengake patiku ana ing Karangkajembel kowe tak ruda paripeksa kowe tak jiat kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pagaralun sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendra Swarawati rawe rantas malang bakal tak putung ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar ora gelem aja kelakon dosa bumi angus Karangkajembel kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembug. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kowe aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing mung tok peng-penge mung gareng karo Petruk. Endi dok ngewangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok mung do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung mung Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis mung gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki mung Mas Bagong. Kowe meneng aku ora iso meneng. Wis to iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisruh Karangkajembel, arep gawe bucek banyu bening Karangkajembel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini, orang-orang ini. Dapurmu genti. Kok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki kok karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendra Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karangkajembel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek wis ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak ragile Semar. Lho, anak ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek ning tak imingi-imingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat.
Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng mlebu metu mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Demutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno kaya. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Menungso ora tatara karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Mandura Basumbari keparat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur meleh kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di
Bagong bengok ngono aku kok ndur nyeret ratu kae mau. Pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Aku dadi digoleki mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok men tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono kok ya ta. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa deling-eling. Lho, wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak kapidara mboten eling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Mongko aku kerep ngapusi ya, Tru. Heeh. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngapa-ngapa. Ha sing nyaret sapa? Lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara Werku Dara? Apa? Sampeyan lila nek Semar diboyong teng pager alun? Ora. Nek ora lila ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ora kowe? Ah, iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trima. Nek ora trima sampeyan kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Ah, iki kabeh. Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teka. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng pager alun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab, yo tak tanggungi aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal unjat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane. Kok Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku, yo ayo tak derekke marang kakangku jaluk pamit kok Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik mlebu laladan Karang Kadempel. Ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mandeng karo aku tanpa dep. Sapa kowe? Takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Paranyata. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Gendra Swaropati. Aku tumenggung Sumbang Suradikja, tumenggung Sumbang Suradikja. Ya. Sing mburi sapa? Takon karo aku. Panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya, Setyaki. Wis penake aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan ora. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar Paranyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora. Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke, Tru. Sapa kowe? Sumbang Suradikja. Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2.
Oh, lah keterangane pancen Prabu Kendra Suropati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, Toto. Ndara Sencake dibantu. Ora usah mbok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon. Ora usah dadak mbok bantu. Ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kajempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kajempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya ora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki, Tru. Dhewe golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting rak ketok ngono. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampurna. Napa niku Bathara kono? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gustimu kinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedene apamu. Ora mingkas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu Barat. Mumet jajan. Ayo Leo. Surojejo Barat.
sapa? Para Kudara. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajawan. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh. Gong, rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iye. Maksude nyanyamu. Sapa? Aku piye? Nyanyamu, kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyemunya nyanyi. Nyemunya ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku yo ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Naman telu. Arep apa kowe? Kowe ngomong ora cethong apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Anik rek mah. Hah? Lumenggung anik rek mah. Sapa itu? Tulis. Nyematnya. Tumenggung Panigas Rekmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun dak matos. Tukang dak matos. Nyemenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi adera lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setan e. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ojo wadur ae enak mati maju mana tampo ora apa ya tulis oke banget ngomong oke banget tulis oke banget ndake lemah aku radong nyemar Semar piye mohon tanyane
ini. Telek lencung. Linyung. Nek linyung manganen. Aku dong nek iki dong aku. Telek lencung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong ngene paham lho ta. Teman dengan ini untuk tangane linyung cilik. Ayo kono nyol Prabu Gindranya namanya. Sapa? Prabu Gindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Gindranya namanya. Gendra Suropati Gindranya namanya. Ah, entuk babunga. Ah mundur. Ora level. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyanyi apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir manye marano. Nyanyi ora gelem mundur. Lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mut. Buan modar mbok man. Heeh. Jarike apik itu. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas atu menggong e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ya. Iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. Jetemene. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono itu. Ha wis mati wis ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup apa lintingen? Moh. Yo, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung sumat nyerot wis mabut ngono wis. Tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jayamarata ing manggen padha-padha. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheweke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, pindha ninggen cengel nganti jengklit tuthuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ora iso ambegan.
Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Sencaki. Oh. Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Sencaki. Sencaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijek enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Sencaki niku. Domongi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggi kalian satya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun sok nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kajempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kajempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Swarapati. Ngedian nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsuh, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi perjurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi perjurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amuk Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah, nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelen ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Ngene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amuk Suramarata Jaya merata candak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek. Nadyan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uwang ya, masak keong. Uwang. Uwong. Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas.
Sapa Mas? Sentyaki. Sentyaki ya ampun jenenge Sentyaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku Bangga tak ayoni. Mas nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun Mas, aja mlayu to Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula yo maju mungsuhe Gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralun. Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menjenani wong tuwa ya dicokot benggala, harus sing enom-enom. Nek ngendika jajak kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Mikat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha, ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Cah edian ta. Oh, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Busak geting tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun nggugar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal.
Ya ampun kira apik banget ya. Mas. Ngopo? Aku mau tuku kiri kae. Wis kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene Iki ana dit 200 sanguku. Le pepayon, Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedoyak ya satpol PP. Ya. yo, kae kirik cilik to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso le ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Iya. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora, nek gelem jegok pindho, nek ora gelem jegok pisan. Wah, jadi balik-balik. Hah? Nek ora gelem jegok pisan, nek gelem jegok pindho. Ora dibalik-balik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Wah, jiger diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karang kadembelegane atiku gugu. Amo Suramarata Jaya merata imbanjen padha. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gejek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek ku melek saben bengi tangan dirampok kedadan. Aku kelangan das, Pak. Wah, tangan musuh bolonto. Lakon ajab dari tangan bolonto. Mutar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Modar kowe Laura. Isih urip ta? Tiwasne tak dongake mesti muring-uring. Ya ampun, Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya tak gotong ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger, waras inggih, Mbah. Inggih, sesuk bengi jek nyambut kae waras ya, yang golek pasaran ya waras ya Laura. Aja lara ndak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbah. Lah ya, amuk endi wong Karang Kadembel.
sawa panengah Pandhawa Raden Janaka dasar Puryata Prabu Gendra Suropati ayo bali yo aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar yen Janaka isih cetha pocapane isih gleleng pacake ora bakal kelakon kowe boyong Kakang wah kelakon penjangkamu Paraden wah edan wong digdaya pancen wong pilih tanding wong-wong amarta ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene Raden Janaka kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe Barat